Anti Prabu. Iya. Keterangane dulurku kabeh, Mbah. Kakang Dwara, Kakang Janurwindo, Kakang Sasi Kirana maju ning palagan dipethukke Suradenta. Saben-saben maju dicokot njungkel digetak kontal. Saben-saben maju dicokot njungkel getak kontal. Sakwise dicokot ilang kekuatane. Gumregel-gregelin jero babah depane lemah kabeh katriwandan. Wah ora patut bang satelek kowe Suradenta. Aja melu-melu. Mundur. Mundur kowe. Mundur. Matur nuwun Simbah Resi Curiganata. Mengko nek iso ngalahke mungsuh, yen Simbah iso menang mengko tak tukokke lintingan, tak botohi, Mbah. Satelek surak merata jaya merata imbangi mangono tangguh bodoh yen bodoh. Wah Mas Kiber Trayoli binatang Suradenta. Aja mung trima mungsuh karo putu-putuku bayi wingi sore. Bang Satelek iki tuwak kaplak mungsuhmu. Yen iso ngalahke Resi Curiganata kelakon kowe iso mboyong dampar Anti Prabu jejering duplak tungkamun. Wono mati kok. Wah. Tawanmu. Tunggale. Ayo. Menang Simbah Curiganata, menang. Tak botohi, Mbah. Ho aho aho yo binatang aja minggat ruhun. Najan aku wis mengkas-mengkis ning trimo ngalahke karo dapurmu. Aku ra kikrek Curiganata. Kowe durung ngerti kasedane Prabu Suradenta. Nyekel gaman ora sandadak nyekel gaman. Siung pengapit tamparana sawurmu. Mati dening aku. Ayo. Ganteng. Wah. Bablas. Simbah Curiganata menang, mbahku, menang. Waduh. Aja nganti kalah, Mbah. Nek menang mengko tak tumbaske rokok lintingan. Arep ngarani mbahku bendungan apa mbahku saka endi? Sing mbahku Simbah Curiganata menang. Aduh putuku Ngarjaya Sela, putuku. Ngadeg sing jejeng, Mbah. Sini. Manten senopati kok kaya ngono ngahingi. Suradenta kasedaning edapi-dapi. Piye? Maju ning palagan aku yo dicokot. Simbah Curiganata dicokot, aku dicokot. Ping pira? Le nyokot pisan. Oh, lah pantes mulane gulune abang-abang. Dadi li perang najan wong tuwa mawi nganggo cokot-cokotan apa barang. Aja mundur, Mbah. Ngisini-sini. Simbah ki pengayomane putu-putumu kabeh.
nek nganti ora iso gawe tentrem, ora iso gawe pepadang negara Ngastina yen caraku isin, nek caraku lho isin. Ning nek caraku kok biasa wae. Aja. Pusakane Simbah Pamakna, jejewing pusakaku Mbrodawadha Kusawurma. Di menungsane. Muga-muga menang, Mbah. Ayo ketemu. Modar kowe. Bondo. Iki cuek pusakaku Mbrodawadha. Modar kowe. Mati kowe. Gilang kumandane tan kena ginukup. Prabu Suradenta njerep babah ndepani lemah. Tanggap ing sasmita saking katebian papanipun Dewi Sri Tanjung. Tobat aku rak wis kandha Yayi Prabu ora perlu masuk melang. Mula gage mung kari maju wae. Yen lara aku sing nambani, yen mati aku sing nguripi. Kowe kena pusaka Candrasa mbrodol wadukmu, mungsuh Resi Curiganata. Yayi, kowe tak tetesi nganggo banyu penguripan tangiya Yayi Suradenta. Panuwun Kakang Mbok Sri Tanjung kula sampun dipun usadani satemah kula pejah nanging saged waluya temah jati katemahan mulya. Aku rak wis kandha mau ngarep Yayi Suradenta. Aku kadange Kakang Prabu Wesyaji. Aku duweni daya kemandan wujude kendhaga kang isi banyu penguripan. Inggih. Curiganata mesti bingung. Ing ngatasé wong dipateni kok bisa urip meneh, dipateni kok bisa urip, watone tak tetesi, mati iso dadi urip. Upami menika upami. Piye? Wadyabala kula wonten ing pejah, mboten saged kecunggah, mboten saged kuwawi, lajeng nyuwun dipun tetesi supados saged gesang malih menika menapa dipun keparengaken. Kena kanggo netesi ning netesi wong sing mati. Nek prabote ngurip ragane perangane ana sing wis ora duweni daya kekuatan ditetesi ya iso dadi tangi sing lemes iso dadi kaku. Upami kula nyuwun sekedhik kemawon dos pundi aja ngawur iki pusaka banyu penguripan yen sadurunge ati takok mengko tak ciprati tak tetesi lha engko yen entek kepiye aku arep njaluk banyu karo sapa njaluk banyu sapa. Wah aja cengengesan aja guyu ngene ya Yayi tak kandhani kowe ora durung ngerti dos pundi. Negara Ngastina kuwi duweni daya kekuatan wujude sifat kandel Ngastina wujude jemparing utawa panah arane Pasopati tinggalane Janaka sing duweni Janaka lumintir menyang anake Abimanyu kang wis tumekane ngantaka. Inggih. Lajeng
sauger pusaka kang wujud Pasopati oncat saka negara Ngastina tegese ilang kekuwatane wong sak negara. Lah ngagem cara menapa nggenipun badhe nyidra sekawit ora nung-anung ngandheling kewo prajurit Senopati sedaya sami jagi tunggak kemit. Aku sing bakal mbudidaya jaranipun aku tak membo dadi parikesit sawangen Yayi. Tanus pamaring sukma sinukmaya winaya ing sepi Dewi Sri Tanjung nggadahi daya kegiatan ingkang linangkung sedhakep astanipun ngeningke panca indriyane katarima kang dadi pamodai lap ical saking Pandulu arsa memba wujude Raden Parikesit satemah cingak kang samya tumingal. Kakang Mbok. Wah, kula pitados kalian Kakang Mbok paduka menika manita ingkang kejawi endah sulisting warna kedunungan daya linangkung. Percaya apa durung? Ngandel apa tuh? Kula pitados. Aku tak manjing jroning Jatulaya diawat-awati saka kaduhan. Najan yen upama kok wurung ngrentuk gawe mboyong damparan Tipraba waton Pasopati kecekel saka tanganku mengko dadine ringke wong negara Ngastina yen ngaten kula awat-awati. Bos dening ingkang Rama nenggih Raden Angkawijaya Raden Abimanyu. Tobat Raden Ayu lajeng kula kedah kados pundi. Semaring Pasopati menika rak peparingipun Duke Muni Satra Madu karo inggih Raden Janaka eyangipun ingkang putrapun Raden Parikesit. Mengkono piye ngembang ingkang dadekake sedih nyatiku cimparing iku mau sak temene kinarya pengayoman anakku nggone bakal ngembat praja momong kabeh Nayaka lan para kawula piye ngembang napa kelakon besok anakku diwisuda dadi ratu nanging ora duweni sifat kanthi anakku dadi ratu ora duweni daya kekuwatan banjur kabeh para Nayaka lan para kawula sing bakal ngayomi sapa piye ngembang Raden Ayu kula mboten kuwi matur yen kula kerja cuma kawong kula wujudipun namung tiyang setri mongko kula sampun sepuh sakitipun mestani krupuk kabutan Pijung menawi ngaten kula nggadahi pamrayogi kepiye-piye ngemban
Lamane sampun gumelar menika dadosaken atur sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Bathara Kresna kados pundi prayogi ning lampah Raden Ayu, Raden Ayu. Lenggah Kakang Mbok, lenggah, lenggah. Kang katawengan nalayo kang katawengan ku mregut makute ngayuda katangipun Kakang Yai Suradenta sawangen mula kake waspadakna aku membo Raden Parikesit manjing Jatiwaya nyidra sipat kandel nyidra pusakane wong negara Ngastina wujude pasopati sawangen Yayi sawangen. Wah mboten nginten babar pisan kula gumun kalian Kakang Mbok. Kakang Mbok Sri Tanjung menika kok nggadahi pinten-pinten daya kegiatan. Kowe percaya apa ora? Iya kula pitados, kula pitados. Yen upami senopati saking negari Purubaya kekasetipun sinuwun Prabu Wesiaji kok sami kaliyan kegiatanipun Kakang Mbok Sri Tanjung kula kinten mboten badhe dipun cecengis dening Raja Mancanegari. Yen kowe wis ngandel wis percaya karo aku mula kowe aja nyepirake karo Sri Tanjung. Inggih. Yen aku kok dianggep amit sewu lho nuwun sewu kados pundi? Aku kok dianggep wujudku lemu. Ora apa-apa sing baku rak ya kasunyatane aku duweni daya luwe. Nadyan kuru ragane ayu endah sulistring warna ning ora duweni kepinteran apa-apa ya ora paedah. Inggih, inggih. Yen ngaten kula ngangkeni. Ya milih sing lemu ginu-ginu ora apa-apa. Dianggep kaya pitik kalkon ora apa-apa sing baku sekti duweni daya luwe. Inggih. Nyuwun pangapun tumrap kula mboten wonten ingkang ngenten yen Kakang Mbok menika kados pitik kalkon. Mbok menawani ana. Inggih. Kowe ngandel nggih kula pitados. Kakang Mbok menika sekti, mongko nggih prigel tur inggih lantip lan pinter. Pinter apa? Menawi beksa kula menika gumun-gumun. Yen pacak jangga manggut kula ngumun kaliyan Kakang Mbok. Kowe agek tak antuki wae kowe wis ngalembono. Durung yen kowe mengko nganti weruh. Menapa? Aku yo karep busana, jariku kok tak pencelekke wis. Arep dadi apa mesti kowe kedianan kowe mesti ngiler kowe. Namun nyuwun pangapunten sami kalian bojo kula menapa mboten? Lah yen bojomu kepiye? Yen bojo kula menika kuning gumrining kados kencana sinangling, mangke gekek Kakang Mbok menika nuwun sewu, bokongipun menika burik bokongipun. Lambemu ki aja ngawur ya aja ngina. Nggih. Perkara iki tak aturke Koko Prabu Wesiaji, monggo kula dherekaken.
modar kowe wong Ngastina.